ayo dai rok ning biru tetep. Ning cara pas ijo mek biru telingno nek tulisane sitok biru-biru ya lho ya biru. Terus nek ngarani biru apa? Biru macet. Yo ono kowe biru kabi. Biru kabi. Ya apa? Tulisane ngene iki mesti biru kabi. Warna loro iku ndak ono bedane. Iya nek dudu sorone iku apa? Ono bedane. Iki warna putra warna tutup putra warna. Lah padane tekus sembarang biru. Ojo. Nanti kok semuanya penelitian kenapa kok anu leh? Sampai leh? Kok ngulungguan si isu leh? Nyelawat? Nggak ketok matanya nyelawat? Ini yang mati wongnya tuwek ayu aduh dan nyo sik nome lek sing tuwek itu gak popo ya tapi tuwek mangan uyah asem oh ayu ini gak kagak dan api mesem kok sarah ya? Ayu ngono opo iki daniyo sik nomo pian ya ya opo rek ya opo but kowe tuwe sik ayu but nome ngalang-alangi mak makis ya emang aja dengan ngalang-alangi mak makis kowe mau marine pokok wong sito iso dengkul ledang yo suwe rak moro kedelep ae lho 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 aku gak mudun aku ya Den, aku iso. Nek nggo banyu ta. Aduh. Sing nom-nom ngene iki sing kendung arei. Kon niku aja anu le. Duh, kowe ndak pacul-pacul. Oh niku. Iku gantep pacule dan lemahe gembuk nyene pacule kok enak kowe. Kok mati kawet to, ora sampeyan kok ya Den. Ndak dirantem kok iki aja aja mati ditunjukno aku. Anu leh ambek amer leh. Hah? Aku oleh melarangan apa? Ya banyu aki ndak popo leh murah leh. Iya, gaul ambek Mas Eko iki dadi anu. Oh, kebutan sendok ya, Den. Kebutan sendok. Kau itu ketok pun lo kau mendelep pacul ini sama ni. Iya lah, ketok lo. Lah, ketok ketok dewi pacul lo. Kau itu enak kau tu. Tak anu amari kene rukem kau untuk kubu jili. Kubu jili, aduh. Yo malay, cak to malay. Anu malay gledek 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 ini. Anu cobo cobo tok weh. Jadi keruk ni weneng ngene jeruk weh. Ya usul kisah kisah anu. Anu tu kubu jili rek. Orang kulon kono digotong. Iya, ambek tuku sepur-sepuran. Aja penduso. Darah Malang Grand Max gawe. Nggih. Kene kesuk tuku EPV e. Nok, yo nok kiri, ini. Kemarin cepat temennya baca untuk jubar aje. Marin ya. Turung. Dah, saya dah tak mene. Kan tak kira no dewe. Iku mangoyo sengkak ada nobar. Dah sengkak yo, apa yang awak mulemu? Omong apa? Gimana sah? Mekar ngono are. Jok we. Lek iso yo we di mulo digledakno kene diuruki dure. Gendengno. Jane masih nang jero pokok uruke kandel tak podo ae. Ndak apa-apa yo ing gedang. Diuruki 2 meter. Kayak terpal dhisik tapi. Kuwe ora. Anu, burine arep sekolahan untuk we. Mbok Sarah. Ya lek mertua ngono enak, paling merdeka mertua iku ngono. Kita sebagai anak sudah tidak kurang-kurang wis. Bekempis ambekane. Ambekan metu aja, Den.
Giman iku wae. Giman sik rijik ngono sih le. Hah? Oh, kon opo opo kon man? Wis age man, mbuh man. Wis sampek mari kon iki man. Lah. Pokoke lek kon sampek mari iki marine wis, wah besok kon wis sing duduk iki ndak gendera rebutan gekno loro jeblangan besok kon. Iya iya kalangane Pak RT. Lah kok keplak-keplak nono Pak Juleman. Paling mari macul-macul gimana bengi? Ya iso. Wedene. Oh iya. Awake dak sebak ngono iki wae tulisine tak maksin ngono. Heeh. Ojok gak bantah erek, paling mangap aku iki lho. Aku ambek leyang. Ya saking ngarep mburi. Waduh, bali. Wis. Oh iya iya iya. Heeh. Mane ana wong liwat wong pitu enak wis. Yo se. Ndak ora usah ngasang iki kurukan temen iki ngono. Oh niku. Tapi ngene ning usum tikus disaweni plastik di kuburan iki ndak dipangan ngene. Sopo mangan plastik? Iya, sopo mangan plastik e? Bocu-bocu papan mbek tengah wis. Plastik kuburan iki wis. Anu jare anu kula ampute bubutan nek Mulyadi barang uti sawono pinggir nek ora dipangan. Iso apa mangan gembreng. Tai besi. Iya, tai besi iki. Iya, pendem wis. Hmm. Tai besine woto parine tupes. Lah iya. Ya asline ndak keliru sing muruki, sing duruki iki anu. Ndak mikir, ndak tuku ngono. Obate bataku. Kae omah ae. Ya kok tunggal wong nyingkal kon kaya gampang urip iku ya. Ajok mana cacing. Masih sikile sing nyingkal iki cacat-cacat. Sira no cacinge. Kono sak dreme wis awurno. Lah iya mbeguduk kowe. Dan yo cacing ndak gujal-gujal. Masih sing nyikal yo. Kicat-kicat. Iso jeneng lek wong tuwek ini sampean ya to ngirakno. Lho no. Digoceki mah bening arek mari nyantem kan. Lah iya. Gimon. Masih wong ra jae ngono anre aja nemen men. Man. Wo. Ayo pojok to. Bantal lah. Aja. Ki bantal man. Pekno cor-coran. Ketesi man. Iki ki bantal aja Den. Ayo ketelier man. Bantal golok. Kalau nasi bu empuk. Tu enggak epreng lah man. Piro kafe je. Bulu, bulu. Lah iya enak bataku. Lah iku pager botolan iku aduh. Kuatire malaikate gepuk selip ting ngono. Sial yo Pak. Eh pirano pirano ndak usah gundik saya kira sak nemune. Ndak ono. Aduh. Oh, we man, true we man. Eh man, saiki turu blas. Aku tapi ono ndukur to wong. Oh. Iya, ono ndukur. Iya, jane enak ono ndukur ya. Aduh. Karena
potong ini tok, Mas. Jare kok kon boleh pantang. Man. Lah lah iku lah kan nek botolan niku digedasi karo arite gimana ae kok ngono ngetok iku. Oh kon edan kon. Yo bantal bantal kok guling iku. Tekane bokonge ya to. Lek mati sik isuk-isuk ini yo ndak masih sing duduk yo ndak pati panas-panas nemen yo. Lek mati beduk-beduk iku lho aduh. Kok pinter malaikate ini. Iya kok aku lone kali. Arek cilik sing ndak ono iki. Kok tuwek. Kapan to? Tuwek. Wonge cilik. Lah iya Jumat iki, Jumat ben iki. Jare awakmu mari. Iya, vaksin sing pil ngono. Aku kan wedi suntik kan. Lek pil masih papat utal bareng ndak opo. Kok ndak rata ya to? Hah? Kan iki ndak bener kok, Mas. Mas, kan RT 1 kan. Ndak ono, bener iki Den. Kuwi kuwi. Iku sawono lemah ya, Den. Ndak usum ngene. Ya sing anteles iku kepel-kepel nanti PP garing mari ngono. Nanti obong diluk ae. Mosok payah ya no? Kayak perahu nih. Enggak nih, apa nih? Munggah aja no? Munggah, munggah. Mambengi nak. Kalau untuk mambengi barang, mambengi ini anu maculi sopor iko. Kayak telung patul kas mambengi macin oleh mulut. Mambengi kan duduk macul, mancul, mancul. Kondisinya dorong teko ya, dorong udang. Telung patul kas menisor enak. Telung pacul sak dorane kok. Kan. Pendusa kok pendusa ngono. Ayo pendusa ndang sing mekol masa kate budal dhewe kon golongane spiral. Iki anu ngene dorong ya. Dorong yang kula niku. Antem pisan ah. Iya kiri ya, kiri ya. Nggak sing atos iku ya den anu lengsengan. Lengsengan iku lho. Juk ding tiang pirang iki. Heh. Pi, kon iki juk banyu iki ning anu pandaan ngono apa disememu iki. Iso kencur. Masih maju. Iki wis botol iku apik ngene. Paling apik botol. Masih geoyak iku ndak ajur. Oh, arek ndek omah kon bantalan botol man. Masih dioyak ndak ajur. Kuwatir dipecut Mas. Lumah. Yo, aduh. Botolan kan ndak iso lumah. Ndak iso, paling glondong. Ora pede dhewe wong untuk wek ati bantali botol. Nek wayahe mayite teko iki dilebokno. Turuki. Ki bantal. Iya. Kudun kuduan. Iya. Nek iki gentine bantal iki. Tajuk kae koyo iki. Heeh. Dadi ditajuk nang ngene ndang ngene iki. Sama ngejok ngalih-ngalih mbok nek ndak iki tek. Ngono ya. Ngene ae. Ngalih le. Kebuan ngoyok le.